Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek wong tumoe cuwilik iso. Tapi paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Oh iya. Rawani Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngayal apa, Pak? Kewan paling ngayal paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngayal, rada Girek. Wah, ora enek jengkok girek iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Mbak tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngayal apa? Anu kethek. Lah kok iso lho? Lho, ngeyel. Lah lho keteke. Wayah udan ngene iki ya mesake sing durung duwe bojo. Lah nyapa? Anane ya mengkeret tok. Anane ya mung ngopi, udet ngopi. Lah arep piye neh tara ya ora duwe bojo. Enake ya gur kopi. Sakeman to kono lho ndang jajan ya. Jajan. Ya eman-eman duwite. Lek golek dilawangi panasen udan-udanan kok trimo dienggo jajan. Rasa kaya wong tipes, rasa wong susah. Jajano. Enake mung sedilut pisan. Mending tampet. Sing angel pisan, apa meneh takon karo aku sing angel pisan. Ya. Marang tuaku bedaan karo aku ngantek minggat to Nyapa minggat lho kok. Kalah karo aku wedi sin deh. Iki perkara udan, Pak. Oke, siap. Umpamane sampean teko kono iki umpamane dalan ya, dalan rono sruwet ngono. Iki ning dalan ki dan deres. Piye ampri awakmu mlaku rono ora kudanan iki piye? Nyileh payung. Ah, kudanan, Pak, kudanan. Blayu. Ya, iya kudanan teles no awakmu lan. Iki udan deres iki Ngojek. ledek tiyer tengah iki. Dan deres pokoke. Ya ora iso panggah teles. Iso no, Pak. Lah carane? Liwat pinggir. Pinggir. Sik to baleni leh Lho ngomong. lah iya to, tengah ki kan udan deres. Piye amramu liwat rono kuwi gak kudanan. Blayu. Kudanan, Pak. Nyileh payung. Kudanan. Lah berarti teles ra kenek. Ora kenek no. Lah metu ndi? Liwat pinggir, Pak, Lah ngelon. ora udan pinggir. Lho, kuwi pinggire gak udan blas nelo sampean. Sing telaten to. Apa to? Sing dhuwur mata jenenge Iki idem. Ayo alis. nah sing pas nggon mata. Idem. Nah, nggon ngene dhuwur lambe, Brengas. ngesor lambe, Jenggot. dodo. Simbar. Nah, Terus nggon sikil. aja langsung rono. Lah ngendi? Ya mampir kantor kecamatan sih. Kantore kecamatan tutup. Dadi aku ora mampir rono. Oh, tutup to? Tutup. Mula peteng tutupan kok. Bar sak donya yo aku. Sabarmu piye? Lho sembarang aku ya apa dijaluk ya tak kekne. Lho iya, Dek, lah awakmu sabare ning ndi? Sabar ya aku lho. Ning ndi? Mau numpak bis medun ke terminal Blitar diantem wong mak yes ora bales sak. Lho sabar kowe, Mas. Sabar apa semaput to? Semamput tibake blosor langsung to. Blosor mbok omongne sabar. Bales tau gak iso apa-apa. Kowe iki diduduhi percil. Angel Nom iki mesti ngomongane awakmu. cepat. Apa ilang Berarti angger enom mesti gak enak. Ya ora enak no, Pak. Angger tuwek mesti enak. Enak. Tak omongi. Nyapa? Bojomu nang omahe taun jangan bung. Aduh, percil kowe tak jago-jago. Ora aku takok bojomu nang omahe taun jangan bung. Bungi anu ya, Pak. Muni to muni yo. Sik, Pak, ya jawab sik kancane. Enek kancane jawab apa ya kon kesusui ra oleh. Ya kudu anu to iki ning masyarakat nek Pak Lurah barang lho omonganmu kok iso. Anu tapi lek sing nomi sok sepet lho, Pak. Lah iya ngono kae lho sing enom apa sing tuwek. Lah iya, lah cara gedang iki barang Ora aku nggur takok, aku nggur takok ora arek nyapo-nyapo nek Lah jangan iya. bung tahu to. Ya lah bung ki ya pernah, tapi sing seneng aku gedhe kok, Pak. Jangkrik tenan malah diwalik omong aku wong iki kita omongi tenan. Walah reng kae lak pas anu arep tanggapan to tak dokokne mburi lan ndelalah montore njojrok bar njojrok ki lak terus goling terus montore munggah ora iso munggah montore Lah kok
temperature mati. Temperatur temperiyun wong temperatur kok iso ngonoan ratur iki lho